أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من طلب العلم من طلب الجنة، أما بعد. Khatratul muhtaramin para alim, para ulama, linanggung datang para kiai ingkang satuhu kita takzimi. Dadang pangasanipun sesepuh, pinisepuh, mewah kasepuhan sedaya ingkang kita pepundi. Dadang pangasanipun pangembat-pangembat ing praja, satriyaning nagari, waningi bapak kepala desa, bapak kepala dusun, bapak RT, bapak RW sedaya perangkat sedesa goa ingkang tansah kita hormati. Wadan kesupen ingkang sangat kita nanti-nanti. Inggih menika Habaib Abdul Rahman yang telah kita nanti-nanti, yang sudah sampai sekicir insyaallah ini, nggih. Yang tansah kita hormati, ugi yang tansah kita takzimi. Dumateng pangersanipun selawat robana ingkang saking pering surat Al-Ihsan ingkang satuhu kita bangga-banggaaken. Badan kesupen dateng ahli selawat kakung Sumawana Putri ingkang tansah kita hormati, ugi ing tansah dipun mulia akan Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Monggo kula panjenengan sareng-sareng muji dalah syukur wonten pangarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Bilih ing kalodangan menika sinaosa jauh remis-remis kula panjenengan tansah solawat dateng panjenenganipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi dipun catet umat Rasul ingkang ahli solawat, ahli ibadah wal istiqomah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Maka dari itu kita syukuri alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mahabbatu Rasul dengan baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita nanti-nanti syafaatnya fitini wadunya hatta akhirah. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang tansah kita hormati, saya atas nama wakil Suriah sedesa goa, karena Bapak Suriah mboten rawuh nggih, kula wakilipun ceroting plethet aja ngabusi won iki mung sak derma wakil, ngoten nggih. Sangat berterima kasih sedaya donasinipun kepada warga masyarakat Duren Sawit khususipun, kepada para ahli sholawat umumipun. Dan insya Allah dengan sholat panjenengan, dengan infak panjenengan untuk membantu, untuk ngenteng-ngentengi, membantu kebutuhan masjid ingkang nembe dipun bangun. Lan ugi dengan sholawat ini insya Allah Masjid Duren Sawit segera jadi, segera berdiri dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dengan wasilah kita bersholawat insya Allah diberi kemudahan. Amin Allahumma amin. Saya atas nama wakil Suriah sedesa goa sangat berterima kasih kepada banon-banon yang tansah setia mendampingi kita sami sehingga hari ini bisa lancar semuanya, tidak ada halangan apa-apa. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Insyaallah Habib meniku sampun rawuh insyaallah, yang sangat kita nanti-nanti. Jadi kula ora kokian ngomong ngoten nggih. Amin Allahumma amin. Rada enteng niki panjenenganipun nggih nggih. Lajeng kula pan sedaya monggo sareng-sareng niat ibadah, niat sholawat, niat ngegungaken asmanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah dinamakan yaitu Sayyidil Awalina wal Akhirina. Paham? Awalnya kita yang diikuti adalah Rasulullah, ajarannya, sehingga besok sampai akhir hayat kita akan menemuinya kita ahli-ahli sholawat. Yang tidak mau bersholawat jangan berharap ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di saat kita besok di ilayamil hisab. Na'udzubillah, suma na'udzubillah.
Maka monggo sareng-sareng sholawat, sareng-sareng sholat dengan ikhlas. Sholawat insya Allah akan memberikan syafaat kita, baik kita masih dihidupkan di dunia ini dan kelak nanti kita di akhirat. Amin. Allahumma amin ya Rabbal Alamin. Para rawuh kakung Suman Putri ing tansah kita hormati, yun bang ngapunten bahasane campur-campur sebab kene iki akeh wong Jawa, tapi saya yakin Inggrisnya tidak ada. Nggih. Insya Allah saya senang sekali melihat panjenengan karena sholawat hujan pun panjenengan tetap selalu menanti-nanti dengan para habaib yang kita akan nanti-nanti adalah yang namanya syafa'atul Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habibina, para habib adalah sanati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sanati Kanjeng Nabi, para habibina yang paling dekat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita menggemari sholawat dengan para habaib. Insya Allah sanad yang paling dekat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya yakin sholawat kita akan diterima di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Allahumma amin ya Rabbal Alamin. Sekian saja sambutan dari saya. Hanya saya minta maaf yang sebesar-besarnya karena saya mewakili Suriah Sedesa Goa. Karena ini beliau tidak hadir, maka saya yang mewakilinya selalu ada kesalahan dan kekhilafan. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh Habib. Monggo. Wasira hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sudah hadir beliau Habib Abu Rahman Fahmi Azegab, juga Habib Abdul Qadir Sami Azegab yang kita nantikan bersama-sama bersolat bersama kita semua tentunya. Namun sebelum beliau saya persilakan naik di atas panggung biar istirahat sejenak, maka kita selingi dengan hadroh dari Al-Ihsan. Kepada hadroh Al-Ihsan, saya persilakan untuk memberikan hiburan sejenak atau bersolat bersama hadirin wal hadirat sambil menunggu habaib. Ilahana jazilana ata'ana ilahana ilahana jazilana ata'ana ilahana ilahana jazilana ata'ana wafir Thank you.
Masyarakat hadirin, wal hadirat, rahimakumullah. Sampailah kita pada penghujung acara yang kita nanti-nantikan, yaitu bersolat bersama Habib Abu Rahman Fahmi Assegaf, juga Habib Abdul Qadir Tami Assegaf. Maka sebelum waktu saya persilakan, saya sebagai pembawa acara, apabila dalam membawakan acara dari awal hingga akhir banyak kesalahan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dari saya cukupkan sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bekdal kelahiran datang majbun Habib Fahmi Assegaf Ugi Abdul Qadir Sami Assegaf. Semoga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asrab boten. Saya sudah. Wangsul mawon ge. Obat. Kacenge anget selawat. Tak dongake mengko sing selamat sing paling semangat selawat paling anget. Sing paling anget tak dongake anake akeh. Alhamdulillah. Ya alhamdulillah syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dalem menika kula jenengan sedaya saged makempal sareng-sareng kanthi niatan ingkang sami nggih sepindah silaturahmi kaping kalih pados syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sak wangsule saking panginan niki insyaallah sedaya ingkang hadir dalem menika para tanggi panggenan mereka, engkang mireng pengawasan dalam mereka, insya Allah sedayanipun angsal syafaat Nabi Muhammad SAW, selamat dunia, selamat akhirat, mulia dunia, mulia akhirat, kempal dunia, kempal akhirat, amin ya Rabbal Alamin. Dan mugi-mugi insya Allah yang paling utama, engkang hadir dalam mereka, engkang nandang susah, mugi-mugi gembira. Engkang sakit, mugi-mugi enggal-enggal saras sehat walafiat. Engkang gadah masalah, selesai masalahipun. Engkang gadah utang, cepat lembayar. Insya Allah, nggih. Lan mugi-mugi insya Allah, sedayanipun engkang ketetesan jauh. Setunggal tetes toyo jawa, setunggal sepurane Gusti Allah. Setunggal tetes toyo jawa, setunggal rahmate Gusti Allah. Setunggal tetes jawa, setunggal barokah Allah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kanton man etang pinten jenengan sing kembro. Nah. Luwe becik aja payungan. Ben akeh ganjarane akeh. Lah jangan kok ning panggung, Beb. Lah. Kok ning panggung, kok sing tengah ndap mengke sing delok bingung ngendi sing delok ya. Lah ning ngene ketok. Alhamdulillah, monggo. Kandeng sampun wektal sampun wae tabah dalu, monggo sami-sami niat dumateng Allah lan Kanjeng Nabi Muhammad napa kemawon niat jenengan ingkang sae. Sedayanipun niat dunia, niat akhirat mugi-mugi wasilah kempal dalam mereka Allah ijabai sedayanipun dan insya Allah datus keluarga kulon jenang keluarga engkang sakinah mawaddah warahmah putra putri engkang soleh solehah putra bukti bekti dumateng tiang sebah putra putri engkang taat dumateng Allah lan Kanjeng Nabi Muhammad SAW dan insya Allah binjing teng bulan Februari tanggal 14 insya Allah Indonesia aman, Indonesia tentram, Indonesia bahagia. Siapapun yang terpilih, mereka pilihannya Allah Subhanahu wa taala. Siapapun yang terpilih, mereka
presiden kita dan mereka wakil-wakil kita kudu dipanuti senajan beda prinsip, senajan beda pilihan. Tetap siapa yang menjadi, Allah sing nentokaken. Insya Allah. Dan siapa yang menjadi wakil-wakil kita dari mulai presiden sampai ke bawah semua di tahun 2024 sampai 2029, insya Allah mereka akan menjadikan Indonesia makmur, Indonesia aman, insya Allah baldatun tayyibatun warbun wafur, makmur rezeki, makmur rezeki, makmur rezeki, makmur akhlak engkang menulio, dan insya Allah setayanipun engkang nyengkuyung acara dalu menika sinten kemawon nyengkuyung kanthi harta benda, tenaga, pikiran, donga, izin, nopo kemawon insya Allah engkang hadir dalam menikah, insya Allah sok ben sarsan kepanggih teng syurga ni Allah subhanahu wa ta'ala al-hadiniyah wa kunin salihah jamilah wa ma'alama nasrah wa sahbih hati munasabah. Allah ja'al niyatana bin niyatihim wa akhlakana bi akhlakihim bin niyatil kabul bi sirril fatiha. Bismillah ibn isyata wajim, bismillahirrahmanirrahim, setunggal doyo dongon sing lali padahal dintenteni kareh jomblo-jomblo tak dongake sing jomblo insyaallah sik amin enggal-enggal angsal pasangan sing setri pasangan sing soleh sing jalar pasangan kang solehah sok ben dados keluarga-keluarga engkang saged nyontoh kanjeng Nabi Muhammad medal putra putri engkang sakit nyenangkan manah kanjeng Nabi Muhammad lantian sebah biniatil kabul bisiril fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Oke, monggo. Allah subhanahu wa ta'ala. Semangat ya. Amin, insyaAllah. Bismillah. Salam ala Nabi Muhammad. Salam. Jadi senajan jenengan empat-empatan, insya Allah sing solawat paling buat teruang solo saking merigi, kabul hajat dunia akhirat. Sing boten purun nyaut solawat tak dungak ke uang solo sendali selain. Salam ala Nabi Muhammad. Salam ala Nabi Muhammad. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشرار يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد المصطفى صادق المصدق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلى يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وصله وسهل ما قد تعود يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على
وافتح من الخير كل مغلق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. وافتح من الخير كل مغلا. يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي صلي على محمد وله ومن للحبيب عشاء. يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي صلي على بحبل النبي توثى. يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم.
تقال التكية السلام عليك السلام عليك السلام عليك أرقت عيني الشوكة والطيبة طرف عشقا فعتيت إلى حبيبي بعدي قلب ورضقا أرقت عيني الشوكة صلي على محمد السلام عليك يا سبري يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي تعلى وبغاري لا تعلى يبكي يزعل خالقه فأتاه الوعي فأشرى قلبه بالحق تعلى وبغاري لا تعلى يبكي يزعل خالقه فأتاه الوعي فأشرى اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله صلوا عليه السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله شفعا وهذا مثل بي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك شفعا وهذا مثل بي يا نبي أنت مرتدى يا عباسي أمين أمين اشفع لنا يا حبيبنا لك شفعا يا رسول الله Yeah.
يا حبيبنا لك شفاعة يا رسول الله يا نبي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي وجودي ما طاب عيشي
Bader Guram Bader Sidenai Allah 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 Sidenai شيخ عبد القادر الله شيخ عبد القادر الجيلاني حبيب النبي النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى صلوا عليه صلوا عليه صلوات الله
Monggo sarang-sarang dinyalakan HP-nya semuanya. Silakan. Shalawat ala Nabi Muhammad. Monggo bapak-bapak yang di atas betul HP dinyalakan HP-nya, Pak. Nah. Monggo. Ya Rasul Allah salamun alaih, ya Rafi asha ni wada raji athata. Tapi tangannya dinaikkan. Ya Rabbi Asya di wadaraji Al-Fatah Yaji. Lampu sorot dinaikkan. Lampu sorot dinaikkan. Ya Uhail Al-Ju di wadkarami. Ya Rasul حبيبي السلام حبيبي سلام.
Siti Khadijah dan juga Siti, tak kasih pertanyaan, hadiahnya kaos. Angkat tangan sing jenenge Juwairiyah.
malah guyu. Jenengan Juwairi ya? S2. Betul KTP. KTP ini wonten. Ikong kali kong telung RT ini ku. Soalnya Nabi Muhammad. Wonten boten 1, 2, 3. Gugur. Pertanyaan kedua. Saiki sing lanang. Sopo sing ning kene jenenge niki pertanyaan buat lanang gurung karuan sing tak takoke jenenge Kosim. Nek pertanyaane niku malah Solikin. S. Pertanyaan kedua buat bapak-bapak. Siap. Ada bapak-bapak di sini yang istrinya podo sama Kanjeng Nabi, angkat tangan. Rolas pak. Nggih, garwane jenengan 12. 1. Lah jenengan mboten mirengi pertanyaane. Shalawat Nabi Muhammad. Niki terakhir pertanyaane. Ampun angkat tangan, Pak. Karo jenengan teng wingking jenengan. Lah nggih. Wani-wani ini. Pertanyaan terakhir nek mboten gugur niki. Siap. Di mana hijrah dan kuburnya Nabi Muhammad? Mau sing ngacung niku lah kacamata itu tadi ya. Yang ngacung duluan. Di mana, Mbak? Hah? Sudah pernah ke sana? Milih tak dongake mangkat apa kaos? Dua-duanya. Memang lelaki selalu salah di mata wanita. Shalawat Nabi Muhammad. Lanjut boten. Lanjut. Sing banter siap. Tanpa hadroh rien siap. Siap. Putrane Sayyid Ibrahim, Sayyid Qasim, Sayyid Abdullah. Tak kei. Nyo tak kei gedang sak lirang. Siap, salawat Nabi Muhammad. Lawo ngokeh ya mas. Sisi-sisi kesel aku. Niki apal mboten niki. Kok sing muni niki beriki tok. Siap, sing banter jih. Putrane Sayyid Ibrahim, Sayyid Qasim, Sayyid Abdullah. Rukoya Siti Fatimah, Hamzah Abbas iku pamane, Utsman Ali iku mantune, Abu Bakar Umar semue, Sofia iku Sayyid Hasan Abdul Manaf iku Cakai Sayyid Kusai Warenge Ilab utek-utek si ure Ilab utek-utek si ure Rabbi fangfa'i Nabi berkatihim wadina bi hurmati wa amitna
صلاة دائمة بدوام
الدين عدد ما في علم الله. Duit ake, beras ake.
Habib Fahmi. Lanjut boten. Lanjut boten. Sak derenge dilanjut. Marilah kita dengarkan Mauidzatul Hasanah yang akan disampaikan oleh Sayyidil Walid Habib Abdurrahman Fahmi bin Ali bin Abdul Qadir bin Abdurrahman Asgaf. Tak tungake mugi-mugi ingkang ngrungokke tenanan nyatet ilmune nglampahi ilmune selamat dunia akhirat. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir dalu menika sing ngrungokaken ngaos saking Habib Fahmi mugi-mugi insyaallah selamat dunia akhirat. Keluarganipun selamat, rukun, anak-anakipun soleh-solehah. Jenengan sedaya purun kunci swarga. Purun mlebet swarga. Purun selamat dunia akhirat. Boten mireng kula. Purun boten. Purun boten. Kuncine ajeng disebatke kali Habib Fahmi. Siap. Mangrungokke tenanan insyaallah angsal kuncine setunggal. Setunggal. Pada Habib Fahmi waktu dan tempat dipersilahkan. Salim, salim. Saat ini salim pun diganti solim. Solim ini bayar maksudnya. Ya, saat ini kalau bibiti tahu siah. Lah pripun, tak rame kabeh. Monggo sami wangsul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun bubar. Lah kok rame? Saat ini kalau bibiti, kita memiliki enten sederek putrone sederek kula nek wau sonten kecelakaan boten sadar ter rumah sakit ingkang asma Asep Nur Rahman bin Suki. Nggih. Asep Nur Rahman bin Suki ingkang kecelakaan nek wau sonten lan sinten kemawon ingkang sakit sing teng rumah sakit nama teng pundi kemawon insyaallah sebab dalu menika insyaallah sedayanipun enggal-enggal saras sehat wal afiat saged ibadah saged ngamal nopo kemawon ingkang samados kebiasaan dan insyaallah dados putra putri ingkang soleh solehah boten kata lumpen kangge putu kula Aisyah binti Abu Bakar Adni lan Nur Samirah binti Abdul Qadir Sami insyaallah sedayanipun sehat wal afiat dados putra putri kang saleh salehah biniyati syifa biniyatil qabul Allahumma anta syafi anta kafi anta muafi la syifa li syifa'uk biniyatil qabul biniyatil syifa bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah dalem menika kula panjenengan dek wau sampun diwiwiti kali mahabbah dumateng Nabi Muhammad madat napa madat
madhep niku melampiaskan raos tresno dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah sakniki sekedap mboten dangu insyaallah namung kirang langkung insyaallah kirang langkung namun tigang jam seperempat jam mawon kula tak nyukani nasihat dinggih kula piyambak khususipun lan dumateng jenengan sedaya insyaallah. Namun saat ini pun kalau tak matur sekede, itu mateng para kiai, para habaib, para guru, para sepuh lan pini sepuh, para aji sepuh engkang hadir dalam mereka, boten kata lumpen segenap dari aparat pemerintahan, RT, RW, lurah, Pak Camat, nopo sinten kemang yang mewakili, TNI Polri, Banser, PSHT, Tim Hadroh, lan para jumblowan dan jumblowati. Alhamdulillah, kula ajeng tanglet, modal gesang teng donya niku napa mboten kene. Bu, modal gesang teng donya napa? Ramu deng kalau tak urep, urep perangat deng modal. Tak kandani yo. Aku yakin ngerti rodo. Kalau dek ini boten ngertos. Umur kalau pitung atau setahun dek ini boten mudeng nembe dek wingi mudeng. Eneng modal wong gesang teng donya. Gesang teng donya niku nggih gumantel dumateng Kanjeng Nabi Muhammad lan gumantel dumateng Gusti Allah. Modal niku. Boten modal lagi sama sekali. Lah. Pripun carane kedah yakin. Sik dikasih waktu sebentar, sing meh rambut cerita ben cerita sik. Waktu 20 detik. Bar kuwi tak dongake mandeg kabeh. Alhamdulillah. Gumandel dumateng Gusti Allah lan gumandel dumateng Kanjeng Nabi Muhammad niku modal utama gesang teng donya. Sinten kemawon? Soale Allah ngendikan, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku Gusti Allah ora nyiptakaken sedaya menungso ning donya niki lan sedaya jin teng donya namung dingge ngawula kalih Gusti Allah. Berarti kedah ngamung kumandel dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nek cara agama Islam ilmu hukum fikih niku nggih iman. Napa? Napa iman niku? Iman percaya. Nah. Tong ini Pak Solikin. Percaya, iman niku percaya. Jangan yakin, Gusti Allah kenten. Bu, Pak. Assalamualaikum. Jenengan yakin kalih Gusti Allah mboten? Percaya mboten? Gusti Allah enten. Bukti nih. Buktine mantel. Buktine Gusti Allah enten niku entene kula jenang teng donya berarti enten Gusti Allah. Boten mungkin sesuatu barang ada di dunia kok ada sing nyiptake. Contoh gampang ya mawon nyun ngapunten nggih radi kemproh sithik ling iki ilmu untuk meyakinkan diri kita. Kula nate melampah sareng kali rencang kula delalah pas melampah kok eneng kaya roti unduk-undukan ngono. Roti. Dicedai oh dudu. Iki TA1 ne sapi. Lho iso ngerti to. Puding TA1. Oh iso jelaske wis TA1 pokoke. Iki TA1 sapi. Lho kok iso? Lah iki wetenge sapi. Lah sapi iki ora nang pokoke wetenge sapi. Iki wet sapi, TA1 ne sapi, lah sapi nang wujud. Ora ketok sapine ketok hasile. Yakin. Puding oh nek model ngene iki modele sapi. Nek modele kaya pilkina pil kapsul iki wae wedhus. Mudeng kabeh. Ya. Walaupun tidak ada yang mengeluarkan tadi, kewane ora ketok lek yakin. Lah,
kados kula njenengan di mana Allah? Bukti Allah ada mana? Adanya saya, adanya Anda, adanya dunia, adanya alam semua karena adanya yang menciptakan. Siapa? Allah Subhanahu wa taala. Kudu yakin. Keyakinan iman niku enten 6. Iman itu ada 6. Antu binu billahi wal yaumil akhir itu semacam ngatos terakhir yang keenam wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi taala. Kutu yakin be takdir saking Gusti Allah, takdir sing becik, takdir sing Allah, sedaya saking Gusti. Saking Gusti. Loh, be Gusti Allah kok ndamel takdir kok enter sing Allah, be. Berarti Allah keres anu pun kerso nek hambane mlebet nang neraka. Eh, aja salah. Aja salah persepsi, aja salah salah pilih, aja salah menilai. Allah ndamel enten takdir sing sae, enter takdir sing Allah niku amargi kula jenengan lair teng donya pun disangoni iman kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ayo le, ayo nduk, fahmi awakmu tak lari ning donya, aku yo duwe surga, duwe neraka. Modalmu iman. Nek mbok nggo imanmu entuk swarga, nek ora mbok nggo entuk neraka. Berarti sing nentokke surga neraka sinten? Hei Bu Suwarti, iki ngamutane enten conto iki. Enten Suwarti. Bu Suwarti enten. Omote enten alhamdulillah. Hei Bu Suwarti. Awakmu tak lahirke ning donya ling ilingo, awakmu tak kei modal iman, aku duwe surga, duwe neraka. Imanmu nek mbek mbok nggo, mbok dalanke berarti entuk surga, nek ora mbok nggo entuk neraka. Berarti sing nentokke surga neraka ne Bu Suwarti sinten? Bu Suwarti piyambak. Berarti nek takdir sae, takdir Allah niku sing nentokke sinten? Nggih piyambak, piyambak. Contone nggih. Kula sok kula jenengan sok kadang bingah seneng. Sok kadang berhasil. Sok kadang duit-duit. Sok kadang sehat. Sok kadang loro. Sok kadang sedih. Sok kadang kepepet. Sok kadang sok ngelamun. Sok kadang. Berarti kan enten sing saya enten sing Allah. Tapi boten mudeng. Iki sesuk iki teko sing aku sing apa ya lak ora mudeng. Kira-kira sesuk tekone apa ya? Tekone sing becik, selamat, bahagia, berhasil. Ling ternyata ora lah. Untuk menentukan supaya kita tahu besok yang berhasil bagaimana, hati kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kudu yakin. Wis pokoknya aku nek sesuk iki iso urip, bismika Allahumma ahya bismika amut, aku turu tangi turu alhamdulillah hati ahyana ba'da ma amata la nusyur, iki iso melek aku pasrah Gusti Allah. Berarti nek kepengen sae into emboten sae, nek jenan cerak Gusti Allah kabeh kuwi enteng. Sedaya niku en. Jadi kebahagiaan, kesedihan, kekayaan, kemiskinan, sehat, sakit itu dari Allah. Tapi semuanya akan menjadi nikmat nek kabeh tak pasrah ke Gusti Allah. Loh Pip, sakit kok nikmat, nikmat. Contoh nih, sinten Nabi Ayub. Nah, Nabi Ayub niku angsal cobaan saking Gusti Allah, takdir dadi nabi ling loro sing luar biasa, korengen sa awak nganti metu setan ning awake, anak bojone ninggal. Nabi Ayub walah sabar. Iki berarti nek aku loro ngene iki Allah jek tresno mbé awakku. Loh. Allah ngangkat derajatku. Nek aku ora tau loro, aku kaya Fir'aun. Nah, pilih pundi Nabi Ayub napa Fir'aun? Kepilih sehat katus Nabi. Sehatnya katus Nabi, katus Fir'aun. Tapi sabare tawakale katus Nabi Ayub. Dadi nek loro ora banget-banget ngono lho ya. Ora banget-banget loro. Nah.
sedaya kula njenengan kedah cerak Gusti Allah. Nek pun cerak Gusti Allah, kabeh dibantu kalih Gusti Allah. Allah ngendikan teng Al-Qur'an teng surat Ali Imran. Nggih. Teng surat Ali Imran ayat 101. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iyansurkum Allahu fala ghaliba lakum wa yahdulkum fala yahdulkum fala ghaliba lakum wa ba'dahum wallahu ala wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Iyansurkum Allahu fala ghaliba lakum. Nek Gusti Allah wis nentokke awakmu, bantu awakmu, nyelametke awakmu, nyukani apa nang awakmu, oleh ning sing iso nahan. Lah piye ben itu karo Gusti Allah? Nyerak Gusti Allah. Nyerak Gusti Allah ben diparingi bantuan Gusti Allah, ben dibantu Gusti Allah. Wa iyahdulkum. Kosok wang sulene Allah wis tumindak karo awake dhewe ora seneng, Allah wis kae bencana tumeng awake dhewe. Walakum min ba'di sapa? Sapa sing iso bela, sing iso nolak, mboten saged. Tetap Allah sing paling maha menang, Allah subhanahu wa ta'ala. Pripun carane wong-wong sing iman pasti tawakal dumateng Allah subhanahu wa ta'ala. Kunci nggih niku. Dados nyerak kalih Gusti Allah. Lah nek kados kula, kados jenengan-jenengan iki yo ngapunten niku nek nyerak Gusti Allah nek pas kepepet sesuk bayar arisan rene duit, duh Gusti Allah sesuk arisan. Pripun nggih, duh Gusti Allah niki waja kula kok cekot-cekot, padahal ngarep kula niki eneng apel saka Habib Sami. Duh Gusti Allah niki bojo kula kok mboten wangsul-wangsul. Duh Gusti Allah nek pas kepepet, duh Gusti Allah. Nalika entuk kenikmatan saking Gusti Allah, nah sapa aku, siapa saya? Loh, lak mergo aku pinter, aku kuat, iso dapat segalanya. Nah. Enten setunggal contoh. Enten bos besar saking negara sik tak delok bro. Duren sawit. Negara duren sawit. Bos besar kantore tingkat 10. Kantorane tingkat 10, bose kuwi lungguh ning tingkat paling 10. Delalah kok duwe anak buah saka negara Solo. Ning ngisor, lungguh ning ngisor. Bose iki kepengin njaluk kopi, wedang kopi iki nyeluk kok dhuwur. Eh, wong Solo, eh anak buahku, weh ora krungu. Weh ora krungu. Kadoan saka tingkat 10 nyeluk sing nang tingkat 2 ora krungu. Bose anyel. Cipok ke duit 100 rupiah patah ke. Lah, anak buah sing saka negara Solo dia wajib tulanan game. Cet-cetan jan. Kelinding. Didelok eneng duit 100 tiba. Rezekiku dikantongi. Yeah. Duit 100 di kantong kita, orang nggak ngedelok sing nguncali semua orang, 100 duit gak ganjaran. Bose sing saka negara sawit, durian sawit nus semuanya, orang ngajari, dijipuh duitnya orang golek sing nguncali semua orang bersyukur gitu berarti. Coba, tak jipuh ke bendelan satu sewunan, sak bendel. Lagi, wih, rezeki, wah rezeki. Maklum, wong saka negara Solo iki desa banget. Dikantongi duwite seneng banget, tetep ora ndelok kok ngendi duwite tiba mau. Oh, kurang ngajari wong Solo iki. Bosen nesuneh. Tak kae duit sakmono gedene ora ana oleh. Aku wis lak ngelak kepen kopi, ora ndelok awakku. Mbondang ngono lho. Ora-ora nek kelilipan begah mondat. Terus gigi meneh.
bar entuk duit 100.000 sak gempel dikantongi dolan iki meneh. Bosi anyel oh iki kurang ajar. Jipoke salah. Buatake delalah. Kok nek buatoe kurang ajar wah. Nesu-nesu, sapa sing mata? Sapa sing mata? Terus dia bilang, oh berarti anak buahku itu tak larani sih lagi ngulik aku. Tak kei loro sih, tak celokani sih, nembing ngulik aku. Kurang ajar, kita halus gila. Iku kados kula jenengan. Nek itu duit, itu rezeki, itu kenikmatan, wah. Begitu loro, doh Gusti Allah. Lali nenek mati ya saking Gusti Allah. Cobi, nikmat niku jenengan nyambut damel. Kerja esok awan sore bengi entuk duit tuku mobil kira-kira sing nyukani mobil niku sinten Pak sing iso jawab tak tokake tuku mobil jenengan nyambut damel kerja mati-matian awan sore ngumpulke duit tuku entuk duit tuku mobil sing kaya duit sapa lho sing nyambut damel jenengan to. Lho, iki laku kerja. Kerja mas, keringet. Orang mau ngene tok iki. Nah, kadang ya. Tenagaku kuat iso tuku kerja. Nah, lali. Lali nek kerja kuwi mung sarana tok. Rezeki Allah sing ngedum. Lah niku yakin percaya kunci gesang teng donya sing utama, yakin kabeh kuwi saka Gusti Allah. Ojo nek ndelok tanggane tuku mobil anyar, wah kuwi mesti anu kuwi. Bete sapa ya? Wah kuwi mesti kreditan, kuwi mesti nah. Delalah kok koncone iki tanggane iki gandeng wong wedok anyar. Nglewati wong dodol bumbon niku nek sing dawa sing tuku wong akeh wedok-wedok akeh. Don. Pipah ping gandeng wong wedok anyar. Wis don kuwi mesti anu kuwi. Kuwi will. Wal will. Wis simpenane. Ora ngertine sing tak gandeng iki sapa ora mudeng. Sing tak gandeng kuwi bisa dari saudara saya, bisa dari bulik saya, bisa dari Pak Le wedok. Bisa dari Pak Budi saya, bisa ponakan iso. Ling wong kadang sok ngono sik lali. Allah itu punya segala-galanya. Dadi nek kepengin gadah segala sesuatu nyerak Gusti Allah. Jenah jenggawe KTP nyerak Pak RT, Pak RW kok. Pak Lurah cedai kok. Coba nggih KTP marani dokter. Pak dokter yen ngapunten kok jenggah nomor KTP. Dikei. Disuntik ben malah ngene terus tembe dokter ya. Dokter kok kan gawe KTP nyerak sing duwe KTP, jarak Pak RT, Pak RT nyun surat anu surat jalan iki ajeng nomor KTP. Nyoh iki surat aku tok neng RW, tok RW, cedak RW, apa yang neng kelurahan kecamatan, lah ngono. Jalur lah gitu, kepen rezeki ya nyambut gawe, neng di, neng aku kepen duit ya kerja ya nyambut gawe. Buh kuwi neng pasar, buh kuwi neng kantor, buh neng toko, buh neng sabit, sing penting aku kudu obah, neng aku obah, kabeh iso, owah. Lalu ngotok neng omah, ya Allah, Gusti Allah, jenengan ngendikan untuk uni astajib lakum. Ngendikan, ya Allah, jenengan ngendikan, Gusti Allah, jalu tak paringi. Kulo nyuwun mobil, ya Allah, nyuwun mobil apa, misalnya Alphard. Orang jabat gawe, Alphard TK. Jalu mobil neng omah, dungotok, nek kira-kira. Terus Gusti Allah nih pakai songkol langit Alphard tengah jenengan, kita jenengan seneng nopong geblak. Nah ya kuwi, makanya aturannya ke enten. Nyerak Gusti Allah riyen, monggo sami-sami nyerak Gusti Allah. Nah, penutup kula tak tangat kali jenengan sedaya. Kinten-kinten jenengan kepengen seneng donya seneng akhirat boten? Kepengen mulya donya mulya akhirat boten? Sedaya kebutuhan donya ditutupi Gusti Allah seneng boten? Ditambahi Gusti Allah seneng boten? Sopo sing seneng ditambahi kenikmatan kaya Gusti Allah, sopo? Nah, eneng kunci nih. Kulo nek teng kali, nopo teng laut, nek meh mancing, kulo nggawa welasan, karo nggawa umpan. Itu iwa. Lah nek yang kepen mancing, nggawa nih
bandul timbangan orang yang itu iwa. Maka nek jenenge kepengane mata ditambah. Mulyone tambah donya akhirat, monggo kula sakniki kunci. Buruh boten. Sakniki kula jenengan mek yakin nek jenengan ikhlas mergo Gusti Allah, jenengan wangsul nopo hajat jenengan sing kabul. Nggih. Nggih niku sakniki kuncine setunggal. Nggih. Niki panitia ajeng nangleti ajeng patos tiang sing lillahi taala. Kira-kira sing kepengin nikmat donya akhirat tambah, niki panitia niku ajeng merenovasi Masjid Istiqomah. Mudeng. Dari mudeng. Nopo. Nopo. Kota. Pinter terus. Luar biasa. Wah, wong swarga kabeh gitu ya. Sing amin mabut swarga. Aminnya keri, swarganya ya keri. Eh, monggo saat ini, saat diringkir kau tutup, monggo panitia yang bertugas untuk mengelilingkan kotak opo sorban nopo tempeh, monggo silakan. Dan saya harap insya Allah yang mengeluarkan sodakohnya karena Allah demi renovasi musola Istiqomah, insya Allah Istiqomah makmuri. Dunia lan akhirat nggih diiringi hadroh al-ihsan. Monggo bismillah. أن كاملة وسلم سلاما دامن على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرائق وحسن الحواتم ويستسقر امامه بوجه الكريم وعلى اله وصحبه في كل لمحات ونفاسي وتبسمي عاداتي كل ما نبينا سيدنا محمد الذي
Terus kunci gesang dunia akhirat nek pingin seneng ampun supaya nyerak Gusti Allah dan semua apa yang kita dapatkan di dunia kabeh niku dumdumane Gusti Allah. Nggih. Pandumane saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nek ningali rencang nopo sederek nopo tangga sing mulya melu seneng. Jangan berprasangka jelek, wah kuwi dadi makmur mergo duwe tuyul. Ampun. Dados napa kemawon sing dados ketentuane Gusti Allah, kula njenengan kedah trimo ing pandum. Insyaallah sedayanipun makmur donya, makmur akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi kula njenengan iman kula njenengan sedaya langkung kiat, langkung sempurna sehingga mengke saged sareng-sareng kempal teng surgane Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Lan insyaallah sinten kemawon ingkang hadir dalu menika wangsul saking panggenan mriki angsal kabar gembira. Nggih, angsal kabar gembira insyaallah kabar gembira niku akan didapatkan sampai ketemune pati nikmat terus. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut Ji. Sampai jam 3 siap. Jenengan kalih Pak Kadus teng mriki kula tak wangsul. Masyaallah. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Alamate ana. Saleh iku babat badane mu'min anu ting syariat.
alus ngendikane kapindo mulya aken ing wong tuane alamate ana saleh iku bapak jane mu'min anu te syariah I'll
فات يدي راد العالمين يا وهيل الجود الوطن من الإيمان ولا تكون
izinkan ibu, izinkan kami berjuang di bawah kibaran bendera NU. Majulah Surbo. Kembali pula sebelum kita yang menang. Walau darah menetes di medan perang, demi agama turilah berkorban. Demi negara Ansar serbaguna, di mana kau berada? Teruskanlah berjuang demi agama, demi negara, demi negara, demi ulama. Ansar beraksi, Banser beraksi, Ansar Banser beraksi. Walau panas terik, berjuta kali NKRI bagiku mati. Berjuta kali NKRI bagiku itu harga mati. Hari-hari, hari-hari esok adalah milik kita. Ansar Banser akan selalu berjaya. Garda terdepan abad dulu lama demi keutuhan Indonesia. Indonesia, mari sahabat, mari kita kobarkan semangat juang. Nahdlatul Ulama, Jubir Adeka, Jubir Adeka, Jubir Adeka. Hey, nama jeng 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 jeng, Jubir Adeka, Jubir Adeka. Hari nama jeng jeng, ma jeng jeng, ma jeng jeng. Yeah.
ناسي الله نبي الله محمد manusia yang ku cinta Nabi Allah Muhammad manusia yang sempurna مولاي صل وسلم أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منوسيا دي هاتيكون الله سلم عليه منوسيا يا كوريندو Ku harap dapat jumpa Nabi Allah Muhammad Ku harap dapat syafa'at Nabi Allah Muhammad Maula ya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi berdiri dulu belum selesai jangan berdiri sallallahu alaihi wasallam wa man tarul jundil ilahi ala ahli alwujud tasid wa alsinatul malaikati bidabshiri lil alamin ta'id subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشفتك إلى هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الدهور نورا فقى كل نور وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من نحاس الأمة أن يحضر عند عدده أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود صلى الله عليه فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الخر العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مدعين لله بتعظيم وسجود صلى الله عليه وسلم صلى الله صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا
الرسول سلام عليك يا حبيب السلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام فخر المحبة يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب
المتين ويا رحم المساكين ويا أرحم الراحمين ويا أرحم الراحمين ويا أرحم الراحمين ارحمنا وارحم الحاضرين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا ويشفي مرضانا ويعافي مبتلانا ويحسن أخلاقنا وأدبنا يا سعر رزقنا الحسية والمعنوية. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والهم الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وتطهرنا يا الله من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اغفر ذنوبنا اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم بارك في أولادنا جميعهم واحفظهم وارزقهم ولا تضرهم ووفقنا وإياهم لطاعتك وارزقنا برهم واجعلهم قرة عين كلهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشرف عنا وانع البلاء اللهم اشرف عنا العذاء والغلاء والبلاء والأمراض والفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن في بلدنا إندونيسيا خاصة وسائر بلدان المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الأرض حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. قال النبي صلى الله عليه وسلم أفضل قلته أنا ومن نبي من قبلي لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. كلمة حق عليها نحيا وأهل نموت وأهل نبعث إن شاء الله تعالى من الأمين من عند رب العالمين بسر الفاتحة. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين. الحمد لله رب العالمين. sebelum kita tutup marilah kita baca doa kafaratul majlis bersama-sama. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليه. Terima kasih kepada semuanya. Kurang lebih ya mohon maaf apabila ada perkataan dan juga perbuatan dari saya pribadi yang kurang berkenan di hati jenengan sedaya. Mohon dimaafkan. Insyaallah kita jumpa di Duren Sawit Goa bersolawat 2 selanjutnya dalam keadaan lebih baik lagi dengan perasaan yang lebih baik lagi fa insyaallah di lapangan. Amin Allahumma amin Allahumma. Matur suwun sedaya, hati-hati pulangnya semua, nderekaken sugeng, mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah wal afu minkum wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.